anu Pak nuwun sewu niki kesaksian mawon. Sing nyanyi Mas Percil Mas Yuda nuwun sewu nggih. Mas Yuda. Iki lho. Wong-wonge kabeh do ngerti. Suarane Yuda iki mau. Kowe arep golek pengadilan tinggi. Lah kono enggak banding. Enggak mungkin lek kono lek ketoke boloku. Oke, silakan. Silakan. Sing nembang Mas Percil Mas Yuda nuwun sewu. Mas Yuda. Iki lho. Suara terbanyak. Lah Pak Gudel takonono Pak Gudel njajal kowe. Pak Gudel sing nembang Mas Percil Mas Yuda. Lah kowe cedheke roh. Cedheke krungu. Jane no. Lah iki lho no iki lho kancaku. Iki no iki wong lugu-lugune wong. No iki ditekoki apa? No ngentut. Nak ngentut tenan. Iki wong lugu-lugune wong. No cah jujur. No iki cah jujur. Jujur tenan, Dik. No. Sepisan iki ya. Jajal kowe kudu sing tegas lah mun jawab no. Iki mau sing tegas le, kudu tegas. Tegas. Apa Percil? Bu. No, tak sodok lho. Gak non sewu ki jane sing budhek ki wong kabeh apa sapa to, Dik? Wong genah sing jerit-jerit aku lho, delok entuk otot sampe tak lengen. Lah iya, kowe sing jerit. Sing jerit kowe, sing nembangmu yo. Sing nembang aku sing jerit kowe. Aduh rehanang tak dilun isun yo nana. Apa lho? Wis iso njajal. Apa kowe? Ya apa aduh anak isun nanane nano. Ora ngono lho, Bos, mau Bos. Karo ngendang, Dek. Karo ngendang masalahe pemora karo ngendang. Teken dilun isun yo teken lho ya. Karo ngendang. Kuping enek, kuping dengkulmu kuwi apa enek isun tak ndulung. Kuping kuwi katarak. Kuping ngono kencing manis goblok ora katarak lambemu. Apal aku sing kowe ora iso. Kula Jajal. Jajal. Aduh. Elek. Lah ana cangkeme meslek kabeh lho. Elek lho. Ora pas. Alah. Aduh abape. Alah. Malah koyo ngono ya. Koyo ngono sampeyan iki lho. Lho, masalah. Elek lho, Do. Suaramu lho. Dalah. Nang opo to? Yeting aku sisine karo awakmu. Kakek kok. Wong suara penak. Aduh Rehana lho. Memang to. Lah ya Pak mulai ya ngono. Dulu isun yo teken Tak lah awakmu kakek tak. Karo ngendang Deke. Lah aku ora ya iso. Ayo jajal. Ya sel sampean sing nembang aku sing ngendang yo pinter. Aduh Rehana. Isun yo sing aku. Oh iso Dek. Iso aku awakmu ora usah nggih musik, cukup kendang, bass, gongi cukup ning lambeku, Mbak. Ajal karo Yuda. Sopo lagu apa aku iso? sembarang lagu. Sembarang. Tesen nek pancen anu wong aja mek. Ya aja tesen to, Holyfield apa? Tesen iki kowe ora kowe iki tak iwangi malah modelmu wani karo aku tak bleh pisan lho. Tak tes. Oke, maaf. Serigala berbulu domba Iya. Ya maafkan daku. Maneni kene. Apa lagu apa? Sembarang, Dek, lagumu suka teki. Jane suka jeruk, suka apa aku iso? Suket gajah gede-gede. Lah iya, ge ngembruk mbokmu. Kok kuwi kala njokno. Kalau jono wis sembarang, Dek, aku iso sembarang. Kendange kowe ya? Iya. Aku tak sing ngalah. Tok tak tok dulung tong tandeng kung tong Trimo mundung tong dentong tang tong timbang lara. Ya iso lho ya Dan. Iso sagonge aku iki. Wah, komplit lah. Iki Termasuk hebat termasuk. Hai musik-musik iki ra kangge. Oh nyapo ge apa kon mulih rupane buluk-buluk kaya ngono. Dan Serangmu aku iki. kuwi suka teki. Liyane pemene liyane. Jane suka wis ta sembarang aku. Rek ayo rek Dang aku mlaku nang tundung tandung takung ayo rek mlaku rame kebarengan kecak ayo cak sapa kelem melu aku kecak ayo cak golek kenalan cahayu ngalor ngidul tak kula numpak motor masih omong ing dalem kong hati aku sapa ngerti nasib awak lagi muncul oleh kenalan sing toto rungkat cingur pikir tapuk labemu tenan kancane wis kakean gur berembok rambon ndek bajare iso ngendang awakmu iso ngendek awakmu sapa awakmu ya kecil entok tenan boleh lah kita nono sak gonge lho ya wis ayo
Enggak oleh. Jure ya. Lek kong aja dijur sik kongkong ping 3 akeh jur pisan. Jure lo ya apa? Engko. Rek ayo rek Tong tak tong tung tong tak tong kong tak tong tung tong tak tong kong jur kong. Lho. Wis basa. Goblok kowe iki yoga tau yo dadi yoga apa ora to? Apa nek gong jur kok ya apa enek yo ora enek kowe. Walik piye? Walik kokok jur ngono ki. Ngono lho. Ayo baleni. Ora tau dadi panjak kowe iki to. Alah kumoh karo banjai. Nyapa? Apes 7 turunan. Lah nyapa? Alah jak numpak pesawat iki lho. Tenan bos. Apa? Aku ngeri. Nang apa? Neng lip barang wis randal dicepot. Ngisine musuh panjak iki. Ngono kuwi. Wis apa kuwi? Ada ya tukang kendang-kendang ngono lho biasa kelakuane tukang kendang. Mula to mula. Macahe kaya gaul-gaul lho. Heeh. Rambutnya disemir. Nganggo rompi. Numpak lip lah kok sandal dicepot. Akhirnya bareng metu. Mari bingung golek sandale. Lho, lah sandalku ndi? Lho sandalmu ya ning ngisor goblok kira aku ya. Kaya ngono lho, Dik. Nang hotel ya ngono. Lah mlebu jeding kan enek kul karo hot. Sing didemek lah kok hot. Pas kemu lah kok cangkeme muntuk to, Dik. Tapi yang jadi kelakuane panjak ya ngono. Marah ya panjak. Lah iya. Yo kae tunggale lek ngono. Kata nggih. Walah lho. Lah tunggale menurut saya lah umur 40 lah iki sik bocah sik umur 20 lho, Bos. Yo omong ngono to. Angel kandhanan. Ngene lho, Cil. Angel. Bola bali kuwi aja nyalahke panjak utawa pengrapit. Ngono lho gayane. Kowe lho sing ora tau ngowe penuangan. Ngono. Lah kok saged. Hadi saurunge budal iku dudu penuangan lek kotak iki kunci lawang dudu nggih kupon nggih mangan dudu. Lho wis tak omongi, Bos. Wis tak omongi penuangan sampun. Budal ki ape budal ngomong, Bos. Anu, Bung. Dingko aku nggawa apa to lak ning pesawat iki. Awakmu pesawat iku KTP kudu nggawa. STNK, SIM, Akte kelahiran. Surat cerai. Heeh. Terus karo kuwi sertifikat omah. Bosek kuwi arep numpak pesawat arep bosok to jane iki. Lah iya bene jelas. Lho ngaku karo percil tas. Deleh bagasi. Lah kono kendang karo ketipung lho gawa ngalor ngidul. Panjak. Gak sesok ngejane gak. Isin tiwasan. Isin. Ngono lek ning Hongkong neh iki ngejak aja panjak ya, Le. Sinten? Ngejak dalang. Alah opo nek dalang iki, Dik? Aja dicane titik. Nyapa? Nyapa? Isin-isin Dik. Dalang. Pas Rudi Gareng rambutnya sing kriwil-kriwil to. Tumone gede-gede Dik. Loh. Mun sewu. Tapi lah dalang ki dalang kondang lho. Kondang. Sopo to sing ora ngerti? Ruga. Apa kuwi? Ruga apa, Dik? Rudi Gapran dadi Ruga. Rudi Gareng kata. Rudi Gareng dalang kondang saka Blitar Kota. Cakra. Kuwi lho. Budaya. Gitu, Mas. Iki campur sari cakra budaya to, Mas. Mestine ngono. Terus lho, Dik. Sopo to sing ora kenal? Cakra budaya. kowe hubunganku karo pesawatmu lho apa? Nyapa numpak pesawat? Ora usah numpak pesawat. Cukup ledok sampean di sing pas. Aku ya jangan numpak pesawat barang. Gak. Sampean pesawat Aku tapi jangan. khusus sampeanku pesawat tanpa awak. Dadi ndas karo buntute tok. Lah, Atus aku. Gandul. Dadi ning ning kerongkongane riwak lho. Kuwi enek ta pesawat model ngono lho. Ya rencana lah, Dek. Rencana. Kula Jenengan iku wonten-wonten mawon benjing kalih jenengan. Sik terus, Dik. Dalang kondang ora tau leren, Dik, laris. Wah, jenengan aku ning omah gak leren dalang aku ning omah ya. Dek, nek tamu ngono ya. Rumah aku. Iya, Dek. Lah tamune nganti elek ya mek kowe rumah aku. Ada iso lho. Dijaluki blonjo sing wedok, Mas, belanjane nggo tuku anu. Dadi mung cukup. Lah pancen nek pas njaluk blonjo ki pendak pas aku latihan suluk. Kuwi latihan suluk. Nun sewu niki desa napa, Bas? Niki lah desa apa? Kowe tinimbalan rene. Kowe nak ya ditelepon karo Pak Gunawan. Lah, iya ta Cil kowe? Oh, RT. Oh, Pak Gunawan piapa Pak Gunawan ini Pak Lurah. Wah, lah iya mbiyen RT buyan tapi saiki lurah saiki. Ditelepon Pak Lurah. Iki nang Dungus dalam rangka bersih desa. Sampean Aku ditelepon Pak Carik. Oh, iya. Wis ditelepon sapa? Pak Lurah, Pak Gunawan. Lah kok kene sing telepon? Lho ya mbok. Lho, Nyapa Pak Gunawan ra telepon aku? lho Lah ya mbok lah sing ngerti ya sapa. Lah nyapot kok kene kowe? Nyapot kok kene kowe. Lah ya nyapa aku barange. Lah ya mbok aku ora enek karo keadaan, sepenting aku ditelepon Pak Gunawan. Lah nyapa aku mbok gawakno jarik karo blangkon barang le gendut barange nyapa lho.
Lho, lah ya ampun aku gak roh. Dhisik jeneng ditelepon sinten? Pak Sare. Pak Sare, aku Pak Lurah lho, genah. Pak Lurah. Iya no. Lah kok kene sing telepon? Lah telepon awakmu apa kena ditelepon HP-mu? Ya jelas gak. Lho. Lah ora mbok engkrene kene ya gak ya ora usah telepon. Ya tapi tonggoku kan duwe, aku diceluk. Kaya jaman tahun 2001 kowe iki. Wis saiki iki HP wis cukup. Ora usah ngomong tonggo. HP aku telepon lho gak roh aku dik carane nganggo lho telepon iki sing tadi. Goblokmu. Pokoke enek tulisan abang kae. Telepon iki kan enek pentolane loro. Nun sewu ancene desa niki mboten. Omongno jaman kaya ngene. HP-mu ki HP apa tak tekoki jajal? Nek HP duwe aku telepon sing gak iso. Lah iya mesti HP-ne HP apa? Samsul. Lho, Omongno. ngono duduk Samsul. Samroji jenenge. Samsung tak tapuk lambemu. Lah iya sing dodol jenenge Samsul. Oh iya. Nggih sebutene. Maksudnya piye? Maksudnya awakmu ruwe piye no tak omongi saiki? Yo nek HP aku roh. Ora maksudnya ngene iki piye? Kaya ombo apa ora? Sing telepon ku lho dik sing nek kabel nek gagange mentol loro ku lho dik. Wah, Lho ki apa to, Bas? mentol loro ki apa? Mentol loro ki apa? Uci. Oh, jago lak utange bojomu. Kotange bojoku kempes ae. Ora mesti ki telepon omah tok ngene. Ya carane Lah piye? kan ceket telepon kae gagange kan cekel lencet. Gagange sapa? Ya gagange bojomu tak tapuk lambemu ya gagange telepon iki lho goblok. Lah ora roh lho dik. Iki lho gagange jenenge wong tekok nesunan lho Ora. dik ngono ta nesu. Lah iya iki lho tak omongi. Lah wong tekok tenane ya nesu lho we. Iya ta iki. Wong gak awakmu tak omongi iki Wong gagange. aku karo kowe aja nesu. Lah iya kita omongi. Aku karo tenan. Iya. Iki tak omongi gagangke cekel lencet. Telepon. Lah iya telepon gagang telepon cek terus ditemplekne. Sing templekne apa? Bathukmu. Kuping lho goblok. Sing mentol. Ya sing mentol kene kuping, sing mentol siji. Lah sing mentol sitoe. Kene maratuamu lak gelem. Tapuk. Iki mentole. Jakrek bocah iki. Mentole pati nek kene karo nek kene lho goblok. Ning cangkem. Ning cangkem sitoe. Terus digapakne ning cangkem. Untalen. Ya meneng ning kene ae, meneng. Meneng. Nah, terus baru kan nenek tutulane kuwi. Didudul. Siapa sing didudul? Bojomu dudulen. Dadi Alah. angkone lho nyok-munyok. Ora roh lho ngono tek kaya ngono nesu kowe. Lah kowe yo angel lah takon ngenyek kancane kowe. Mare gelo aku. Ya, ngene. Kowe meneng kok. Pokoke ngene cek. Umpamane sing mbok telepon ki sapa sih? Lah telepon sapa? Lah njaluk sapa? Jajal telepon. Malaikat bendang jiko awakmu. Dadi ditutul. Aku mah. Ya nyawa. Nek didusi isin. Masaku kok. Ditutul. Dul ya. Kosongnya 0333 foto 0351. Terus burine nomornya sapa? Ya. Kakek kowe muni. Muni piye? Pisuwono. Ben tapuk lambemu. Muni piye tadi wong tekoki tenanan yo nesu lho wong aku gak roh carane wong telepon. Kuwi goblok. Kowe langsung kene lho. Langsung. Jadi telepon tak canda, aku langsung Ya, engko terus kono mari nopas ngombe arak ngomong ngono. Iki halo ku lho. Lah wong telepon sik, masuk genek suarane. Ya mesti enek to. Tut tut tut. Suara apa? Maratamu ngentut kaya tekoki tenanan mesti gelo aku sesuk. Omongan apa sik gelo aku. Aku tekoki tenanan. Gak aku ngomong Ambak-ambak wong katrok kok nemen-men kowe iki jenenge ngopo to kowe? Lah aku lagi roh telepon lho, Dik. Kowe gaptek kok nemen-men kowe ya bocah. Muni bar muni terus. Tut sono halo kowe muni halo. Halo, mari kowe aku dadi sitoke lho, Cak. Nah, aku sing sapa? Ya kowe dadi aku dadi sitoke. Ya, ayo. Tut. Kene sing muni. Lah aku gak tut. Cara tau duwe telepon apa? Aku kon ngedut to. Lah, yo kene sing telepon iki kono sing muni kono. Oh alah. Ya. Ayo, tut. Tut. Masa sone tatu to, Dik? Masuk angin apa piye? Minum mantangin. Aku muni piye? Kowe langsung diangkat ceklek-klek, langsung muni yo. Halo. Sing diangkat apane? Angkat maratamu sikile ceklek-klek ngene lho. Telpone iki lho goblok. Ceklek sikile marataku ya ampun dak aku gelo aku ngono. Salah. Angkatan teleponmu, angkatan set. Oh, teleponnya diangkat. Sret. Wih, ya terus Templek nang ndi, Dik? Nah, templek nang ndi? irungmu lho. Kene lho, iki lho kuping kene lho. Leh, kuwi oksigen goblok kuwi. Di kene. Kene lho. Nah, ngomong. Halo. Halo. Siapa ya? Lembok lho. Niki Lho, sing telepon aku apa kowe? aku sing Oh, telepon. alah. Halo. Wabarakatuh. Halo to, apa Halo. Umpamane aku telepon Kak Gareng umpamane. Ya, aku dan Aku Pak sapa jenenge? Pak Gunawan. Heeh.
Panan gua apa? Pak Gunawan. Semana Pak Gumana marana Gunawan. Gunomono sana mana? Pak Lurah lho, Dik, Pak Lurah. Pak Gunawan. Gunamasana mana? Apalang Pak Gun. Gunawan saya. Ayo. Telepon. Ya. Halo. Ini anu nggih nun sewu niki Pak Rudi Gareng nggih. Maaf, ini adalah kantor polisi. Salah sambung. Ngomong ini Rudi Gareng, iya saya sendiri. Oh alah. Iya, saya sendiri. Urung halo kok. Halo. Nggih, niki nuwun sewu Pak Rudi Gareng nggih. Betul. Percaya? Loh, kok tahu menang? Kok tahu? Karena kamu telah mementoli. Alah. Aku tadi tunggalin. Kuwi apa kok banyolan kuwi teko kono lho. Duduk. Ora aku tadi. Aku mari gak tahu nampa telepon. Sesuk tak omongi setelah sate kok ning kene iki awake dhewe ning Aku mari nek hubungan karo wong iki kirim layang. Ya ampun, zaman segini surat. Lah iya aku kepada YTH titik 2 Bapak 2 Ibu 2. Kok bapakmu kemen ibumu kemen. Bapak sampai loro titik loro iki lho. KPD YTH Bapak 2 Ibu 2 di tempat. Lah angel Dengan hormat. Kami yang bertanda tangan di bawah ini. Yudo. Mencintaimu, I love you. Ngono. Masa ngono kuwi kelakuanmu? Iya, Aduh. Lah kowe oleh ngono lah, mau kirim surat tak kirim surat tiba karo telepon, Dek. Lah telepon langsung orang dia, kamu kirim surat iki kene. Padahal sing nampa iki. Lah, ngono kan beda, Dek. Ya ora masalah to, Dek. Rabi karo ki malah penak. Lah nyapa? Entuk bojo banu spring bed. Kowe ngawur karo mangsaku. Mangsaku Iki ning desa Nun Sewu. Desa Dungus. Bersih desa cah bagus. Bersih desa. Oh iya no iya. Sedekah bumi. Sedekah bumi utawa bersih desa ngresiki desane, Dek. Betul. Bene Resik ora ana Sukerto. Ora ana penyakit. Ora ana omo. Diparingi seger waras. Amin. Diparingi rezeki sing akeh. Amin. Lan barokah. Selamat uripe, selamat donya ngakhirat warga Dungus. Amin Allahumma. Amin. Iki lho, Dik, ndongakne, Dik. Wong iki ndongane kudu sing komplit. Umpamane awake dhewe ndonga. Ngono kuwi awakmu lak ndonga piye menurut sewu? Ya didongakne muga-muga warga Dungus kabeh panjang umur, akeh rezekine, sehat wal afiat, seger waras, ora ana alangan siji apa. Lah, ini namanya donga sing pas iki awakmu iki, Dek. Heeh. Sok-sok iki ana wong sing ndonga langsung, "Ya Allah, kula nyuwun rezeki kang kathah ya Allah." Lah kuwi sing ora pas. Kuwi donga sing ora apik ya kuwi. Kurang cara wongno kurang jangkep. Awakmu diparingi sugih dek terus lara bosok ning kamar ngatang-ngatang kene. Lah tanggoku Nyapa? didongakne karo mboke malah nesu. Nyapa? Budal ning Sumatera. Budal 2 tahun. Terus Gak sukses. Terus? Mulih ning Jawa. Wah. Budal ning Kalimantan setahun. Gak sukses mulih ning Jawa. Terus? Ning Korea 2 tahun gak sukses mulih ning Jawa. gak sukses terus ya. Lah mboke ndongane salah. Piye? Diseneni mboke. Lah piye? Mbak, oleh ndonga lho salah. Lah aku ndonga salah. Lah awakmu nek ndonga ya le, muga-muga kowe nek budal ora nek apa-apa. Mulih ya gak nggawa apa-apa, Dek. Lah iki berarti donga iku kudune sing komplit kaya aku mau, Dek. Muga-muga ning dalan. Muga-muga kowe ora nek apa-apa. Lah ya mulih ra nggih apa-apa. Mulih ya belas katok karo klambi tok sing digawa. Kuwi ketoke kok adikmu kae to, Dek. Dadi iki nuwun sewu donga niku kedah komplit nuwun sewu. Lah komplite piye? Lah komplite niku kali kados Mas Yuda niku diparingi seger selamat rezekine panjang umur. Apa nek wong Jawa, Dik? Wong Jawa. Wong Jawa ki kebak alah pitutur luhur ki kabeh wong saka Jawa. Ngono ya, Dek. Becik ketitik Allah ketara. Sapa sing temen bakal tinemu, sapa sing tekun bakal ketekan. Kuwi wong Jawa. Ngono ya. Mulane nek diotak-atik antarane Jawa karo bahasa Indonesia, ki kurikulum bahasane akeh basa Jawa. Ora tekan aku ngomong kurikulum ingah-ingih kowe pucet. Kurikulum lah aku lah HP roh lah kurikulum ya apa? Aduh. Apa di kuluk dikom napa piye lah Basa Jawa karo bahasa Indonesia iku kosakatane akeh Jawa. Akeh Jawa. Umpamane kowe ya. Bapak sedang tidur ngono. Bapak sedang tidur, ibu sedang tidur, adik sedang tidur, percil sedang tidur, saomah tidur kabeh. Nek Jawa ora. Kok bisa ya? Siapa silah dikes? Bapak nembe sare, ibu nembe bubuk, adik nembe tilem, percil nembe dekok. Lah
tak tapuk lambemu tenan ya padha sare. Mangan ya ngono. Mangan pomone Bapak sedang makan. Ibu sedang Makan. adik sedang Makan. percil sedang Makan. makan kabeh. Oh iya ya Bos ya. Nek Jawa kucing ora. pun makan ya Makan. padha ae. Lah Jawa, Bapak nembe dahar, terus adik nembe maem, aku. nembe mbadok. Dadi lho Mas. Wah aku kok Enek urut-urutane dhewe. Urut-urutan Wah, kasta. kok jebret. Kasta. Oh, tapi nuwun sewu, ancane bener ya Dek ngono. Ya iya ta. Sak nuwun sewu. Jawa niku saene, mburine ditambahi apa ana sithik wis beda lho. Kacek sak huruf. Kacek sak huruf no sosok nuwun sewu blumbuk niku benten. Contone. Contoh. Umpamane garu. Oh ngluku bajak nang sawah. Bajak kuwi garu, ditambahi ka dadi garuk. Kukur-kukur. Nah, Nah. iya toh? Iya, iya, Beda ta wesan. Beda. Jeru. Dalam Lelak jeruk. buah. Loh, kan pun benten. Oh, iya, Bos. beda. Dados tambahi ka ngono. Wis, bet. Turu Lah, karo iki lho aku iki lho nang kene iki lho aku sing gak seneng. Ya iki lho aku harus Iki lho, sini-sini Ya, kowe. iki lho Mesti ngene iki. Lho aku ngene iki angger ngene iki. Iki lho aja mbak terus. Isin aku. Lah iya toh, aku lagi Garu. garu karo Garu. kuwi beda to. Beda. Garu ki apa to, Dik? Garu ki bajak. Bajak lah garuk ki Kukur. rok ngene to. Jeru. Dalam Lelak terus jeruk. buah kecut. Itu sudah beda. Beda. Beda ka wis turu. Iki lho. Iki lho aku sing gak seneng ya nggon iki. Pas turu lah aku gak seneng. Lho aku Engko lam gak melok aku, gak melok. melo sediluke melo. Kok tambah ikang ora horor. Ora. Sapa ben nambahi ka, aku ora nambahi ka. Lah turu lho ora wis mirip karek saithik nyenggol wis tekan gone. Lho, ora aku ora nambahi ka. Turu karo turon niku kan benten, Bos. Turu ki awake dhewe turu, turon ki panggonane turu. Ora mek tambah ikang. Sapa sing ape nambahi? Tambah ono. Ngawur rek. Wong kene wis nutup-nutupe ora ape nambahi. Aku mung bedane lho, Dik. Ayo, wong saiki lagi panganan awakmu ya gak ngerti ya. Panganan saya semua suka. Lah panganan apa sing dipangan malah nyokot? Itu Panganan apa sing dicokot malah nyokot? anu, apa kuwi jenenge lombok? Salah. Dites ngono luwih. Ora iso. Apa, Bas? Sampean, Bas? Bakwan. Salah. Dang goreng, Salah. lemper. Salah. Dang goreng, Salah. lemper. Salah. Dang goreng. Mulek kae. Cenil. Salah. Katok. Apa kuwi? Dang goreng. Rempeyek. Peyek. Payek. Kok payek ora? Peyek dirubung semut. Cokotan lho malah nyokot kuwi. Ngono ya. Iya tadi. Piye mau Dek? Peyek dirubung semut. Panganan apa sing dipangan malah nyokot? Payek dirubung. Dirubung semut. Terus nuwun sewu tak tekoki awakmu panganan ya roh. Roh. Nogosari roh. Ngerti? Sembarang roh. Tahu dong. Berarti tahu mangan. Ya tahu. Panganan apa sing bungkusnya ning jero panganan? Nogosari. Oh, dudu. Madu mongso. Dudu bungkusnya ning jaba. Lemper. Lemper bungkusnya ning jaba. Madu mongso. Bungkusnya ning jaba. Nogosari. Bungkusnya ning jaba. Lemper. Lho, bungkusnya ning jaba. Madu mongso. Bungkusnya ning jaba. Nogosari. Lemper ngono kuwi mesti. Bungkusnya ning jaba kuwi. Ayo, apa Mas? Ayo, panganan apa sing bungkusnya ning jero panganan? Ayo, ya. Nogosari. Alah padha ae. Nurun aku. Ya nurun, lemper. Lah, Lho padha nek. wae. Ayo jajal. Ayo. Panganan apa bungkusnya? Madu mangsa. Lah, alah padha karo kene. Panganan katok. Panganan apa sing bungkusnya ning jero panganan? Karo. Kuwi panganan salah kedaden, Dek. Ora enek ning donya kok panganan bungkusnya ning jero iki gak enek. Mesti kudu ning jaba, Bos. Kuwi berarti sing gawe pekok. Berarti jenenge panganan Salah kedaden. Kuwi gak kena dipangan, Bos. Mangan mesti celoloten bongko sing mangan. Ndok apa sing paling enak? Ndok apa sing paling enak? Nogosari. Salah. Lemper. Salah. Madu mangsa. Salah. Apa? Ndok apa sing paling enak? Nogosari. Salah. Lemper. Salah. Katok kowe. Katok. Katok. Pitik anu ndok pitik. Salah. Ndok pitik mangan Nogosari. Salah. Dok mentok. Salah. Ndok pitik jero lemper. Salah. Lah iso. Apa? Ndok apa sing paling enak? Ndok apa, Dik? Ndok dikukur. Isuk-isuk enak dik iki. Cek nun sewu ya, nun sewu. Nun sewu. Sekedap mawon, sekedap. Piye Dek, Ndok apa sing paling enak? Genahno. Apa dik? Ndok pitik. Salah. Mangan Nogosari. Ndok bebek. Salah. Mangan Nogosari. Salah. Ndok apa, Dek? Ndok dikukur dik nek isuk po enak dik. Ini, tak tangi turu ngene lho po enak. Nah, ndok dikukur ki ora penak Dek. Lak suwi-suwi akhire senep kamu kita tapuk lambemu tenan. Oh, panganan kok. Wira swarane wae gresok ya ngukuri ndok. Kowe berarti yang nginceng lho. Sebab enek bedhean ngono kuwi di Ngocokne ngocokne karo karo kahanan. panjak cakra